Iki lho rek, telepon yo. Rumah modern 2 lantai. Ukurannya 6 kali 10, hargai 700 juta. Kok iki nang mriko yo. Ah, saya langsung ya telepon nang omah yo. Nang sebelah kanan kini iki nggone area taman mini plus ono tandone yo. Sebelah kiri kini iki nggone area karpote. Wis ono tali air ngene. Dadi nek ono banyu wis aman, kuwatir. Nah, iki bentuk masa depan omahe. Iki kompor kaya ngene ambek tali air ngene. Dadi napa? Ben gak leter ngono ya. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, oh, siapa sih? Mesin ya? Aluminium, raya patadas. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Sing pasti wis plafonan. Nang kene iki ana jendeloe, ana 3, wake. Wis iki engko nek ben buka kabeh enak.